Amin. Noce pesuan kawula lumantar giyang nada Anganti Widyawati cacas tunggal kalih 3. Nderek tepung serawung karo Wanuh Prawidyawati saking Giyan. Nada urut saking Iring Sih Tengen. Widyawati made in saking Jogja Bantul. Kasuwun jumeneng wonten diajeng Selvi Lolita. Sing ngiring para mantri jek jek nom jek jek go. Ya iya. So so. Ya iya. So so. Kasendul Widyawati kekalih mapan wingking saking Suka Harja Makmur. Kasuwun jumeneng wonten diajeng Norma Yulia. Jaranan jarane jaran baji sing numpak ndorobe sing ngiring para mantri jek jek nom jek jek go. Ya yo yo yo. Ya yo yo yo. Widyawati kang pungkasan mapan wingking saking Semin Gunung Kidul. Kasuwun jumeneng wonten diajeng Elaga. Ya ta. Ranan jarane coron teji sing numpak ndorobe sing ngiring para mantri jek jek nom jek jek go. Ya yo yo yo. Ya yo yo yo. Sedaya Widyawati sampun jumeneng wonten ngarsa panjenengan samangke badhe angrencangi caos panglipur Suka Parisuka lumantar prakanca Giyan. Nada ugi sinengkuyung Bina Citra Audio lan ugi wonten Kencana Abadi video syuting kados pundi godhepun prakanca Giyan. Nada monggo kala dherek mirsani kanthi mardu mardikane pekali. Nun nun matur nuwun.
Nudhe matur sembah nuwun. Wonten salam pambuka saking para konsegian. Nada atur panuwun ugi kalau konjuk atur panjenengan Bapak Supadi Sarimbit Ibu Mulyanti sampun nimbali kawula sak kaca lumantar gian. Nada wonten siang punika cas panglipur tan konjuk atur sageng rawuh para ingkang setuhu winantu saging pagurmatan. Miyak sepining swasana hanganti Widyawati mapan wingking saking urut saka ndi saiki? Saka semen sik apa saka sing kene? Ya. Urut dari sebelah kiri atau kanan? Oh ya. Widyawati mapan wingking saking Bantul. Kasuwun jumeneng wonten diajeng Sildi.